Sepantunipun Pak Surono saya jadi tengah nyerang kata-kata yang udol anas gong pijilan kerjasama ARS Audio Anggun Bidya Soteng Las Rene kurang opo hati iki dadi wong priya kurang opo aku iki nggone tresno ning tegane sliramu nglarani ati ati tak ora bisa ditambani bola bali bojo gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu rabi sojogo Kau kelak lagi.
Ayam tentrem pangajap rinolan wengi.